enggak. Kayak no F. Ci. Kurang. Ditambahi. Abah, engko tambahi bikin nyuwun banter. Ini kita bersama sound system apa? Suseno Audio. Suseno, ini kebanggaan Ya. dari Jombang. Oh begitu. Oke. Leneng kene pena leneng kono kurang banter. Oh, oke. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di sebelah sini sudah dengar, yang di sebelah sana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di sebelah sana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, selamat siang buat warga Jombang dan sekitarnya, khususnya buat Bapak tuan rumah, namanya Bapak Soleh. Iki mang acaranya dudu Bapak Soleh tuan rumahnya. Lah sopo? Tuan rumahnya sapa Mas Jarwo? Lah wonten ta tegene banere. Tegene banere. Bapak sinten? Oh, Bapak Udin. Ini acaranya apa? Acaranya kitanan, Dik. Oh, kitanan. Semoga yang di kitan jadi anak yang soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua, Amin. tercapai cita-citanya. Semoga Amin. buat tuan rumah, semoga dan juga warga sekitar sini sing sampun hadir, kula ngaturaken terima kasih banyak. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki yang Amin. banyak, Amin. sehat selalu. Amin. Wis, yuk nyanyi satu lagu gekno buyar ya. Nggih. Lho kok buyar? Wong iki kok ngantek bengi kok ngejak buyar. Ha nggih. Niki lho Bapak, kula salut kali tiang-tiang mriki. Pripun? Lah nika lho sampai teng sabin-sabin nak ningali ya Allah. Timbang Lah ningali ya, niken niku lho. sampai teko kono. Nggih. Ya Lah ta? kuwi mange bar tandur kok langsung ora lautan. Langsung ningali Bapak nggih. Nggih. Ini apa ya lagunya ya? Lagunya apa? Selendang biru tadi sudah ya kayaknya ya. Hah? Oh lagi. Lainnya selendang biru aja. LDR sudah bisa? Oh ya. Coba aku mau tes nada dong, nadanya apa biasanya ya? Apa ya Beng? Oh Bengi mendem ngeri. C. Senajan. Ya. Ini kalau saya kesini nanti yang di sebelah sini nggak kelihatan. Ya toh? Dadi ning kene wae. Iya, di sini saja ya. Senajan mo suaramu ngademke ati, kowe ngucapke janji, kowe bakal mulai namoni. Allah tangis kangenmu nandes ning ati sampun ya sayangku, hilangi banyu matamu, lirihno suara tangismu sayangku. Tepuk tangannya mana? Niken Celebrate. Soep.
Kita bilang bareng sama yang koro original Niken Saletre. Ada Buderi nih, di mau wonge. Di ta? Senajan wong suaramu ngadepi ati keng ngucapi janji bakal mulai nemoni Allah tangis kangenmu nades ning ati kesempania sayangku hilangi bayu matamu lirina sorot tangismu sayangku. Senajan wong suaramu ngademke ati keng ngucapi janji bakal mulai nemoni Allah tangis kangenmu nades ning ati kesempania sayangku hilangi banyu matamu lirina sorot tangismu sayangku. Senajan wong suaramu ngadepi ati keng ngucapi janji kowe bakal mulai nemoni Allah tangis kangenmu nades ning ati kesempania sayangku hilangi banyu matamu lirina sorot tangismu sayangku. Feeling ning tanganku mong kowe sing paling ngerteni aku. Oke, iki ya Allah, ya. Dalam. Sama ngerti gak? Gak. Rene ya, Sik. Sik. Rene ya. Ya sik toh. Persiapan. Gak sida wis. Delokan to. Piye piye penonton? Penontonnya sebelah kene ibu-ibu to. Oh, terus Bisa terus. mandul halo. Rumah saku kaya uang lomba. Ngerti ra? Lomba kipas-kipas banter-banteran ngene. Masalah sumuk, Bu. Panas. Ora apa-apa panase srengenge timbang panase ditagih hutang. Ayo. Yo utangi lah enek disauri lah rene disemayani to. Piye penontonnya Mayangkara original. Lah, sampean Yuh. ndelok delok ta. Lah Oh. sebelah kono sansaya akeh sing sebelah kene lho An. Piye? Teko terus ya ket Dek Mang. Saya sebelah kono, Dek. Yang di sebelah sana apa? Ya. Sampean ro gak? Piye apa? Iki mau nih Jombang pentas nek kene mau asline sing didani mek sampean tok. Maksud ta? Heeh. Berarti nak aku mulai kabeh ya mulai. Sing gare lucu neh. Bocah panjak-panjak mah dikeroyok wong isuk ke jam piro Mbak Latifah? Jam 09.00 ya. Dadi kan mak numpak LW sampean. Sing enek stiker Niken Salindri. Sing nyupir kan aku. Terus? Dadi kon iki jure nek Niken enek. Dadeke kok kene langsung dikeroyok, dipoto di Masa? video. Dadeke saya yakin
bahwa posisi warga atau masyarakat sekitar Jombang ini cidro atau gandrung kali sampean. Alhamdulillahirabbil alamin. Sing penting ora tawuran ya, Mas. Wah, warga Jombang Oke. cinta damai kok ora enek tawuran. Oh, ya rugi dong. Wah, justru lah tawurannya rugi Loh, ditanggap. kalau tidak tawuran itu acara tidak sukses. Kok iso? Ya ya wong aku nanggap jarane lho, nanggap mayang kora sing tak idamkan ya mesti tawurane. Mas ya to aku ki gak melu tawuran tapi lek nyawang tak wae seneng kok. Maksudnya gini, dadok. Ya sing penting aja sampe bacok-bacokan, lek rebutan pacar cek gak apa-apa. Dadok ngene Dik, warga Jombang iki cinta damai. Sampeyan Oh, ro iya. gak Bapak polisi ning padha Alhamdulillah guyub kondusif. kondusif sampean. Nah, pengawalannya ketat sekali saya di situ tadi. Beri tepuk tangan Pakai untuk di Bapak situ keamanan. tepuk tangan buat Ayah Halim. Niki Dik, sampeyan delok ibu-ibu penonton iki lenggah. Boten Oh, iya. wonten sing ngadeg. Iya, Nah. alhamdulillah. Ibu, Bu. Sing meteng aja ndelok jaranan saya ya, Bu ya. Ya terus delok apa? Delok lodruk sing aman-aman wae. Warga Jombang mesti dijamin aman Dik. Ki Oh, piye? iya, iya. Sampeyan membawakan satu lagu malih apa gandongan? Sudah. Sudah. Habis ini ganongan dulu. Oke, terus Mbak Nika siap. tampil, terus Ayah jaran. Ya. Siap, pada siap. Ayah Halim karo Ayah Soleh jaran. Pada siap. Ayo Bek, tajake Bek. Oh niki, wan cinipun kita termasuk ketak inggih punika Karibu Joko Anom. Bah, ya masuk. Matur sembah nuwun rawe Mas Manu. Muga-muga tambah kata rezekimu sehat selalu. Satu. Ya wes sauto nu. Ayo Mas, tabuno Mas. Mano wes sauto. Yuk ayo. Ayo Bu, kasih tepuk tangan. Manusia bertalent. Asik. Loh, ayo. Iya. Ayo, manusia Pertamina. Oh, Pertalat. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Ya, 5.000. Bah, alhamdulillah. Bapak Renggo jenengan buneh jan saestu. Muga-muga tambah kata rezekimu ya, Bos. Abimanyu ngene iki ngono tok akeh sing tepuk tangan. Lah aku belas. Iki spesial. Delok. Oke. Setuju Niken Salendri Ganong? Purun apa mboten? Jarang-jarang loh niki. Purun? Monggo dipun panggil bareng-bareng. Niken! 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 Wes jos. Spesial dino iki. Niken Salendri bakal ngetokno kadikdayane. Bakat yang luar biasa. Ora trimo nyanyi, saya trimo kue ini pedot. Ya aku ya iya toh. Hop. Saya tadi. Pak Nur rahasiane wong ayu. Ya, Pak. Kuwi kudu numpak hiu. Ayo ta. Tapi toh, Ngeriket. enggak, ya. Ngeriket dulu. Loh. Weh, gue duwe sandalnya mbok keloni. Nah. Yeh. Duk Niken Salendri ini adik Dalam, Niken. Renggo. Yeh. Ini permintaan semuanya ternyata Iya. ada yang nanya, wow Dik. Mbak Niken Ganong niku pripun?
Nah, sik sanggup napa mboten? Aku no wis ndak sanggup itu balungan tuwek wisan. Bolongan tuwek piye? Bolongan kaya ngono kok bolongan tuwek. Bolongan tuwek ya ayah kuwi lho. Grek jegrek. Ndi to gandongan sitok wae mau. Grek. Jegrek. Grek kupingmu lho le. Gandongan sing njaluk duwe biasane mulai ra nggawa ndas lho le. Grek, bojomu digawa wong kuwi lho, Grek. Dhewe wis ora peduli ya. Gak peduli. Bab bojone gondo kok mulai ra nggawa ndas barang dhewe ndak peduli. Penting cuan ya. Siap. Aku neng kene iki mau aku kon ganong ayah soleh biasane. Ayah, iya Kon Ustaz. nyontoni jaran. Kok nyontoni dhisik. Ya. Ket mau soalnya ora nek abe ayah ya. Ayah. Ayo ya. Nah iya apa-apa. Ayah sepenting bareng ngono anake. Ngene lho, bukannya aku ora gelem ganong utawi ngene. Iki masalah iki ning kene dadi tetunggule jaranan Mayangkara ta. Lah aku cacah ganong dadi aku iso gambui. Lah aku dadi ya bapak-bapak iki ora mungkin iso gambui aku Aku ta. sing gambui. Lah bapak Sing gambui ben mamah ae nek. Lah justru dia sing gambui aku kok aku gambui kono wong kuwi tombone mek kene tok kok. Saiki ngene, sampean nyeleng apa ganong? Apa ya? Oh sembarang no. Nyeleng apa ganong apa ngetek ya enake ya. Oh sembarang lah ketek wani menek kuwi di dhuwur. Kowe ora ora ta? Nek gur trimo kuwi ya kecil to. Lho ki dhuwur lagi. Hah, Iki bagiku iki gur anak 15 meter lagi ngawur ya 15 meter gitu nih. setengah meter kotor iki. Lah menurutku mau tak hitung-hitung toh. Tak estimasi tak hitung saat durunge sampean perform ganong harusnya nyanyi 1 lagu atau 2 lagu sih. Oh, begitu. Gue baru tak dilanjut nih ganong. Ngono lho, iya. masuk gak? Hitungannya masuk gak? Iya, Oh, iya. wong ini yo pedot lagi urip enak hitungannya iki. Belas. Ayo nyanyi sih ngono ya. Ayo. Ayo Mas. Aku Lagune iki Mas. ya. Cek penak iki. Ya ki Tapi sinyal. ambune lho gablok jan batek. Halo. Nisa. Nyanyi sih ya Bu ya. Aku ning kene ditanggap gur kon nyanyi yo asine. Apa Mas lagune? Oke. Apindo samudra pasang. Iya. Pindo nadane rada dhuwur ya Mas ya. Yo! Namono. Segrek, Mamah Wiwin mau nyangoni pira? Lima Kurang, jalone kurang. 500.000 kurang. Baremu 20, pira mah? 50.000 matane. 50.000 iso 20. Lah ya kok Kuwi ngono dompetku. bongkok gak Nyangoni berarti aku. duitmu dhewe kan berarti kan. Duit gue ya. Bah. Ya duit lek ngekei sampean kuwi lho. Lah ya sama sekolah mau lumpuk nih. Ya wis ora apa-apa, terakhir rezeki bocah-bocah. Iki biaya lagune stok kas ya. Oh. Iki Dek tapi iki nganu Dek, apa iki acarane tuan rumahe masa buatan jenengan unggahne. Ya monggo. Bapak siapa mau? Duduk. Bapak sinten? Bapak Udin. Pak Udin monggo Bapak Udin beserta keluarga. Monggo pinaringan naik ke atas panggung.
Monggo Pak Udin, kula aturi minggah sasana pepanggungan. Loh Bu, niki jarang-jarang loh, kesempatan yang sangat luar biasa sekali loh. Monggo Iya. Pak Udin. Oh nggak mau. Oh, Malu. malu. Ya udah nanti aja kalau gitu kalau udah pulang. Lek wis mulai kok aja lali pamit sing duwe omah ya. Oh, nongko pamit bareng-bareng kok. Iki jane apa toh? Iki biasane mayang koron anyar toh. Iki mau wet kelengkeng wi. Oh. Oh mau. Ayo Mas Kriwil disepoti Mas Kriwil. Oh mau. Ya. Sinyalnya elek dan witen. Mati. Sama mas yang jaran mau toh ya? Monggo. Ayo, F, gila F. Awas mikir dulu. Cek lambireng gitu tuan rumah ya. Iya paling. Yo iki lho sing gawa aku iki lho. Monggo wonten tengah. Monggo Bapak Ibu wonten tengah. Nggih. Ayo Mas Baim. Sini Mas Baim. Mbak E mana Mbak E? Oke. Sugeng siang Ibu Bapak. Pak. Bapak. Jangan kok isi di sini toh Pak. Betul apa-apa jenazah sawang. Sudah siap? Let's go. Sudah siap? Dananya sudah siap? Carry, tasnya Ibunya? carry. Pembok kok gak nggawa tas? Oh tasnya kari, iya. Nah ngotot dipendhet riyen. Ora mboten. Niki kula ngaturaken matur sembah nuwun ingkang sanget ya Pak. Mugi-mugi jenengan sekeluarga tansah pinaringan seger warasan. Amin. Panjang umur rezeki ingkang kathah barokah. Yang disunat ini. Oh kamu kelas berapa? Kelas 5 SD. Oh, tapi kamu kok udah tinggi ya? Kenapa kok pengen disunat kelas 5 kok nggak pengen SMP apa SMA? Kenapa? Hah? Benlop? Apa wi? Nah, selak kepengen ketemu Mbak Niken. Oh begitu. Oh. Tapi udah sembuh. Oh udah. Gak Terus- percaya. Tuduh no, lera percaya. Tuduh no. Hah? Tuduh no, lera percaya tuduh no. Wes Mario. Gak roh, tekono. Ya, kamu biasanya nyanyi apa dek? Namanya siapa? Hah? Baim bisa nyanyi apa? Napa bapak badhe ngersakne lagu napa pak? 1 sampai 3 turun. Ngamen 10. Oke baik kalau begitu. Langsung aja boleh. Soalnya ngejar waktu juga. Ngamen 10 bisa mas? Oke, bapak nyanyi, mau nyanyi gak pak? Joget? Ibunya? Oh mboten saged, nek ngoten nyawer mawon nggih. Nggih.
jalan. Nek mboten DP biasanya ndak bisa. Aja diunekne sik ya cah lek gong diwehi ya. Nggih Pak, DP riyen Pak biasane nggih. Transfer nggih saged transfer. Nggih kurang kapan Bapak. Matur sembah nuwun nggih Bapak. Ya. Kita tambah tuku HRV wingko. Wes lunas malah. Ngamen 10, Mbaknya bisa nyanyi ya? Nyanyi bareng ya. Mik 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 mik. Ini adalah tuan rumah itu harus dirajakan. Liane carry dhisik. Yuk, bersama Mayangkara Original. Ku termenung di malam mencekam, sadar akan Mayangkara semakin kuat untuk melangkah meraih masa depan. Kini hatiku yang terdiam, sementara waktu terus berlalu. Waktuku tak akan sia-sia, melangkah bersama-sama, melangkah bersama-sama. Ya. Bagaikan melihat bunga-bunga yang layu kering dihantam kemarau. Jangan kau coba bangkit dari mimpimu untuk memulai asa yang baru. Hati kecil kau seniman, kapankah kita akan mendapat jawaban? Kami butuh jawaban dari sang penguasa, dari sang penguasa. Hati kecil kau seniman, hati kecil kau jalanan. Yeay! Sampun, yang di atas panggung mandap kemawon, yang bukan pemain atau dari pihak keamanan turun, wis gene opo-opo aman, jaranane aman, penontonnya ya aman. Jombang cinta damai, dulur-dulurku sampun, jaga ketertiban, jaga kondusif, ditanggapne dinikmati sareng-sareng mesakne Mas. Oke bocah cilik, oke ibu-ibu, kabeh dulure dhewe. Kula nggih duluripun panjenengan. Wes kita cinta damai. Wes gene apa-apa aman tertib. Ayo dek kan dilanjut. Ayo Mas. Jombang cinta damai. Tangannya semua di atas. Besar dari musik yang kita buat, kadang ku termenung di malam mencekam.
Ya wis sik, sampean istirahat sik, bar iki ditanjakke. Ayo Mas,